Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh iya iya, Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambut tuk-tuk. Kene ngono kok iso. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Pun Mas. dinten tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih roman Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak koleksi loh sampean. Alhamdulillah pedhok dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini. rawas ini mepet ya Mas ya, tapi Agak enggak ya? mepet. Oh, enggak, ya? jamnya. Aman ya di perjalanan ya? Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya? gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya, jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, kita Terus- apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya karo aku. Lah mbok ngomong kayak dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal gak mbek ke? lalu ya aku Mas. Ora kenal kok. Enggak. Ora kenal adek takok sehat apa ora iki lho. Nah, Besok iya, hari Bang. tuh aku lagi bar nyilih Oh, kompor. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada tidurnya? Ngomong banget Tenang. Wes dak kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selawangi loh Mas. Nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Mas Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekne karo Mas Kemen karena cemburu. Apa? Lah apa? Katresnan. Kak terus Ya Mas, Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Kowe iki kok Napa pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh, Lintang Asmara ya ya. Camet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang pun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih, monggo. Mengke Roro Jong- Sinten? Dalah? Duet kalih? kae. Lho, iki Apa? piye to dodonan iki jane sapa? Oh, dur-duran. Gelem ora ora gelem 150. Lho lho. Kok malah aku sing Monggo tonggo. rondo kempling, Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak kunti, Mas. Mbak. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingan tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan kelanjani kata rada kabetan yen durung Mas ingkang rencani tekan omah
niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kujiwa Kula ronjo anyaran ditinggal lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang mas duku kelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling ayo mas yo ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kalarasan mas alias kebetulan ganjani kata rodo kapotan yen kurang mas hingga ngerencani tekan omah mangke kula pai ya wong lanang boleh momongan niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun tujuan Kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing prawan rondo kanggoku rapati penting Ning Semarang mas tuku kelang apa anting-anting Ojo sumelang yo bener rondo dijamin kepeling makasih Iya sama-sama nggih saged lenggah riyen mengke pamundutan niki Tengah kita Kacamata Ayu aku wis ngerti kok Iya Mbak Ayu Terus ngendine Ratemi Ratemi siapa tadi Ini toh Ika Mbak Ika Dine Sing urung manak sing ndi iki? war iki lho Dong Sing war Oriza iki niki lho Iki toh Oriza Orisa telu tok ta Telu ya nggih tiga Maju Neng Orisa aja. Mbak Ayu kali Ika. Sumarni anu Ita ya Allah angel ra kabrah monggo jengkar saking Sasana Palenggan yuk Warga Laras Indonesia, tak bacain ini ya. Oke. Cak Yono, Cak Kolet, ini ada layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara. Apa iki? Kok akeh banget 10 tuku kaset wae. Ayo. Ya sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Kebon Malang. Agung. Jadi kita pilih salah satu ya, Nggih. dihadirkan
lali janjine nggih. Oh ya. Oke. Digarap Sera. Sera. Nggih. Langsung, Mas. Langsung Mas. Oke, monggo. Tuh. Mas. Iya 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 iya.
Sida ora iki. Sampun, matur Tes sembah. vokal. Oh alah. Ora sida Mbak, mau arep meh dites. Mek dites piye? Mbuh, iki kok Mbak. Arep dites ki mau ora sida. ora wani ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Loh. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing Niki endi sing sing endi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ora sida. Gak sida. Lah Arep ngapa? ngetes ndi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene ki mamak, lihat kene yo genten sing